Ya. Ngono ya, heeh. Ya. Ayo nok Cahayu. Heeh, Nduk Kimora. Oh, Dik Kimora. Ya. Ini ning sebelah kotak ini. Sing mirsani kok kono gen ketara sampean. Heeh, ya. Ngono ya, heeh. Jaluk disupporti biasane, heeh. Yo, kumak pang Pak, monggo para kanca supporti Nduk Kimora. Yo. Pundi mikipun ya. Kala Nduk. Kae jenenge tukang sone Pak Kangko jenenge Mbah Bandi. Wes dituthuk wis muni dereng. Sampun. Oh, sampun. Duh. Setiap kali berjumpa dengan Pak Kangko, kamu sudah menunjukkan kemajuan yang luar biasa. Sampeyan joget iso pas karo iramane nggih ben ora pas lho sampeyan. Nggih. Ora pas. Saiki kok iso pas ngono ya, Nduk. Sampeyan menyimak po? Latihan po? Halah kula ngasal wingi. Ngasal kula jogete. Ngasar piye? Ngasal. Asal to? Ngasal. Oh, ngasal. Nggih. Oh, ala asal ngoten mawon waton krungu dijogeti ngoten nggih. Nggih. Wah, luar biasa. Kuwi jenenge ngerti Wiraga, Wirama karo Wirasa. Nggih, ning sekolah kula enten. Oh, ngono. Ah ya, syukur. Nggih. Sugeng dalu Pak Dalan. Sugeng dalu Cahayu. Duh. Sampeyan teko kono karo teko kene kok beda nggih. Kok beda piye to? Apane sing beda kok kono karo kok kene kok beda apane? Maksude nggih. Maksude piye? Irunge ning kene rada mendelep, ning kono rada napa? Bangir. Nggih. Oh. Bedane apa lho umur kene karo kono lho? Wong ngelokne irungku pesek ngono apa sampean? Nggih, no. Ora apa-apa. Pesek sing penting kena nggih ambekan. Arep mbangir lek ora kena nggih ambekan? Ya. Mati. Mati lah ya. Heeh, sampean yo ngono kok. Sampeyan njajal madhep rono. Lah madhep rono tak sawang kok iringan ya. Kuwi ana paribasan silep godhong ganyong. Nggih. Artine apa ngerti ra? Silep godhong ganyong iki ngerti artine? Irunge mendelep, bathuke nonong. Lah. Dadi awake dhewe padha-padha le pesek ya. Nggih. Ora apa-apa. Pesek iki ambekane malah ngirit kok. Iso suwi ya ta? Nggih. Ha iya. Nggih. Saman ngerti ra? Bengi iki ditimbali sowan sapa? Maksude? Lho. Maksudnya ditanggap sapa ngono lho, Nduk? Mbah Siran. Mbah Siran. Nggih. Karo sapa? Garwane Mbah Siran asmane sapa? Utami. Bu Parmi. Kok yo apal sampean? Bu Parmi. Heeh. Li kula ngomong kula. Nggih, kula ngomongnya Utami ya. Oh, mau Utami kleru ya. Nggih. Mbah Parmi. Nggih, Mbah Parmi. Karo Mbah Siran. Mbah Siran. Wis ketemu karo beliaunya. Dereng. Kula mboten ndelok teng pundi to. Lah piyane teng dalem mriku. Niku lho sing ngajeng niku lho. Niku lho gawe kopiane lho. Lah iya kampi sing ndi? Ayo. Masa ta? Niku. Heeh ya. Mbah Siran iki kerep nyusul sampean, mula sampean ya ditimbali sowan rene. Guyu apa? Sampeyan kok kaya kucing to tangane loro ning kono. Kucing grawok raimu kuwi. Biasane kan kucing nyakari kuwi to. Oh iya ngene ya, heeh. Nggih. Gocekan nduk iki gocekan. Oh, nggih. Nggih ora rubuh. Jadi matur nuwun kalih Mbah Siran. Nggih. Ayo matur nuwun piye dengan kata-kata? Matur suwun nggih Mbah Siran, Mbah Parmi, sampun nanggap kula mugi-mugi irupe
Uripe. sehat. Sik. Aja uripe, Nduk. Dibasane sing halus. Mugi-mugi gesangipun. Oh nggih, mugi-mugi gesangipun Heeh. Dipun paringi sehat. Heeh. Rezekine kuwatah, Lancar. Putra-putrine sehat. Terus soleh Putune yo. lan solehah. Putune yo ditungakne. Enek putine. Putune. Putuno. Heeh, yo putune. Putune. Heeh, putu karo buyut wis duwe. Oh nggih. Nggih. Putu buyut sedaya mawon. Nggih. Dipun paringi soleh lan Solehah. solehah. Padahal niki gone sumpit nggih lho. Oh iya. Tapi apa teko mburi kono nggih. Guri kono. Iya mburi kono. Iya kono piye. Wakeh penontone. Iya, heeh. Sawan para mburi kene. Inguk enek ora sing delok. Enek ora? Ra ketok. Iya. Sing pengen menyaksikan penampilan kamu selanjutnya. Nggih, mugi-mugi kula lancar ben boten ngecewakan masyarakat sini. Iya. Terutama tidak mengecewakan Mbah sapa? Mbah Siran kali Mbah Parmi. Iya. Bayare sampean sing bayari beliaunya. Nggih. Mau jane arep masalah bayaran ning mburi ya. Oh iya. Delok wong-wong ra pantes. Ya nyapa mendelik. Kuwi Gayamu. Sajae kaya wong gerang. Bayaran ning mburi disawang ora pantes. Nggih no. Bayaran pikir keri sing penting karya ya. Nggih. Mula sampean sudah mulai dikenal dan sudah banyak yang mengidolakan sampean. Iki bakal dadi akar yang kuat, kowe menjadi sinden sing mumbul bakal ke depannya. Dadi kaya Mbak Niken Salindri, almarhum Mega, kali Mbak Lintang Kairo. Betul. Sok nek wis kondang aja lari karo Pak Kangkol ya. Nggih, tak mudhune. Apa nih regane ta? Nggih no. Ya oke, siap. Mergo langgone waduh kuwi nggih, rodok mundak titik. Oh iya, heeh. Jare duit pikir kari. Ya, ora masalah. Nggih. Sampe nek berkarya dengan baik regamu iki iso munggah karepe dhewe. Siap. Siap toh? Siap. Oke. Napa niki? Requestaken Mbah Siran nyuwun didhisikne kutut manggung. Oke, siap. Oke, tapi kok lak nendo dibantu kali Mbak Compek nggih. Compe, ora compek. Compek. Ya. Compe kok compe. Ya. Nggih. Kutut manggung. Nggih, kutut manggung. Ya. Nggih. Ya jajal kaya ngopo? Suaramu mengko kutut manggung ki angel. Engko dibacetke kudu nyongklang ya, Nduk ya. Nggih, sik kula mau ngasih ngelop untung bapakku kuwi. Sik kula mau kasih love untuk Bapak Pak Pung. Pak Pung, wah ya. Sing biasane ngepas kula teng TikTok niki. Weh, Pak Pung, wah ya. Maaf kamu jangan gelo ya malam hari ini Mas Kasih tidak hadir. Mboten napa-napa. Sing penting Pak Dodo hadir. Nggih. Ya. Tapi kula pomone Mas Kasih renten, Pak Dodo ra enten. Terus Diganteni sapa? Diganteni Pak Pung kae. Lah pomone Pak Pung ra enten. Pak Pung ra enek diganteni Mbah Tahan sing enom. Sapa Mbah Tahan? Ora tahan. Tahan. Ora tahan. Jenenge Pak Sutahan. Oh. Pak Sune ora tahan. Piye ya? Sutahan kuwi ora pedhon, Nduk. Oh, nggih. Su ki luwih, tahan ki rasa. Nggih, siap. Luwih turta kuat bertahan. Nggih. Mengarungi bahtera rumah tangga. Sik to, Mas Ferdi padahal kek kula kutut manggung sing pertama teng Sambi Jajar niku lho. Iki mentole kok ora balik-balik. Urung mari pancen ya dingoni kok, Nduk. Ora dimarahi. Kuwi gawan bayi ya. Oh, gawan bayi. Wes to kula tak nyanyi sik. Ya nyanyi ya. Nggih, larase Mas. Ya. Aduh, larase Mas. Nggih, saiki kula mboten nada saiki. Ora nada ya? Nada sing niku lho. Nada sing musik. Nggih. Nek gamelan larase. Nggih.
Gamelan ki larase nek pira? Loro. Telu. Apa to? Slendro. Pelok. Pelok barang. Oh, nggih. Telu. Nyapa kok pelok barang gitu Pak Dendang? Ya kan barang ki enek pine. Oh, nggih. Jane wis slendro karo pelok asline. Anjing nggih Pak Dendang. Iya. Wayahe wis ngono ya. Nggih. Ora maca, ora mikir, lepas luar biasa. Kowe tapi kok ngerti bantu nggih? Bantu, oke. Urung latihan. Bantu. Paraku tute arso Luar biasa, Bapak Ibu sedaya niki pancen bocah ajaib lagek kelas 3 SD. kelas 4 Pak Dalam. Oh wis munggah to? Nggih. Oh tak kira lek ndongkol. Iya. Kowe iki pengawak apa tiba kemil lho? Nggih. Tiba kemil iki sampean agek nembang engger segone metu lho. Beh. Tapi engko aku dibagi ya, Bra. Dibagi. Dibagi. Tenang ae. Engko dibagi Mas Freddy. Oke. Ya, terus. Ning pelah. Kanca-kanca tepuk tangan Banduk Kimora luar biasa. Nggih. Suaramu iso menghipnotis penonton semene kae. Bareng sama nembang krungu suaramu kabeh meneng cep. Luar biasa temenan. Ayo terus. Luar biasa. Ambak to bodine kaya dangkel jati. Suarane luar biasa. Lah ngerti dek. Yo, dangkel. Ngapane sing empuk? Sing sama nabanimu sapa? Iku sing gong. Tabuh gong. Nggih. Ya,
ya sing nabuh gong. Sing ngerti ora sampean jenenge sing nabuh gong sapa? Ra ketok oh. Jenenge niku Mas Togok. Hah? Mas Togok. Togok? Iya. Tak celuken, Pak Togok kok lek nyauri. Ya celuken. Celuken. Pak Togok. Mas Togok. Ya, oke. Sing banter, Mas Togok. Mas Togok. Oh nggih. Oh iya itu. Pak Togok. Ora ketok nduk masalahe yo ning nggon jero gong kan tak ketok. Nggih. Peteng. Wonge lemu apa kuru apa-apa. Ora ketok mergo ning jero gong wis peteng gek raine yo wireng dadi ora. Ora ketok. Iya. Ya. No ne. Ya. Monggo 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 alah monggo monggo kemangga kemangga monggo monggo midanget Iya. Jos. Lenggahipun Mbah Siran. Rawuhipun Basiran Mbah Parmi. Ya, lah nggih. Mau siap-siap Mbah Siran arep nyawer nduk. Nggih, siang no. Heeh. Peh, berarti penak no. Bayaran plus sawer. Heeh. Penak ya. Nggih, penak. Dadi sampean seneng tenan ya. Tapi kurang siji. Waji apa? Lak sampean rasa ngoni. Oh, aku ya kon nyawer. Yo nggih. Oke, siap. Kok sik Iya ya. Lali ra. sore sore yo yo jalo jalo ngombe omben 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 ata omben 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 nono Masuk lagi, Dok.
ora mung penampilan ning lek mau macak kok saya suwi, saya apik, saya ayu to, Nduk. Nggih. Sing macake sapa? Ibu guru saya. Oh, ngoten. Nggih. Pipine dikai abang-abang kaya bas ditonyo wong. Kene iki lho ketek abang-abangnya jenenge apa? Pipi abang-abang jenenge apa, Bu? Blas on ya. Blas on. Berarti sindene sampean berarti ya dikaplongi wong. Ora, kaya ngono kene abang lho, Nduk. Oh nggih. Heeh. Weh, alise kaya uler geni. Duh. Jas. Yuk, lanjut. Pakan akan pakan Ya. Ya. Yen tan weruh yo Ayo, Mbak Retno Jongbe, kancana nondok ki murah rene, ayo. Udo nyunglang, ya. Nah, ini bodine meh padha, Nduk, ya.
Ya, Cong. Nek disawang kaya ibu dan anak. Ora. Kok iso ora? Kakak po? Kakak adik po? Nggih, Pak, nyet anak kula asline sementan iki. Oh, ngono. Ibu ya. dan anak. Ya. Ngopo, Mbak anu Kimora? Awakmu kok ngefan banget karo Rena Congbe ngopo? Omong ngono karo piyayine. Ngopo? Hah? Rasa grogi sayang. Nek kamu ngomongnya apa? Aku seneng nih. Engko nek ngomong elek sikilmu tak idak lho. Ngomong elek apa? Contone? Misalnya ngelek-ngelek aku engko tak idak sikilmu. Lah popone sing Mas Ferdi sing tak lokne. Ya aja wong kuwi mantanku lho. Weh. Ya, Fred. Ya Fred ya. Ini luar biasa loh. Luar biasanya piye? Luar biasa. Heeh. Atasnya bocah pinten tahun 10 tahun. 10 tahun. 9 tahun. 9 tahun. Wis iso ngapalke lagu, ngapalke gending, mudeng laras, mudeng wirama, mudeng rasa, mudeng duit, Bek. Kuwi. Iya. Luar biasa, Pak. Kowe gelem ngakoni utawa ora, bayaranmu jek akeh Kimora timbang kowe. Iya apa ora? Ya ora to, Pak. Mosok ternyata oke Kimora to. Oke Kimora. Ya Allah. Kimora iki 2 juta. Kowe piro? 250. Kowe sak klosone, ya Jar. Sak bire ya Jar. Serendah itukah aku? Nggih mboten napa-napa to, Pak. Ya, ya, Nggih. ya. Sing penting dharma kabudayan. Ya Dharma Kabudayan, oke. Siap. Maaf. Iki mau sampean arep nembang apa, Kim? Apa? Sing saka ngomah siap nih arep nembang apa? Kula badhe nembang langgam kadung tresno bawa asmarandana slendro miring. Piye? Piye? Slendro nganggo miring. Nggih. Oh, iya iya. Engko nek enek salahe ge dibeneni karo Mbak Retno ya. Siap. Mergo ki senior. Siap. Senior. Sesepuh. Napa to kok ngefan? Ngefan ngopo sebabe? Ngapa sayang? Mbak Retno cantik. Alhamdulillah. Terus bodine ya rada elek titik tapi yo. Tak bocah. Nggih, bagus wis bagus. Heeh. Terus bokonge semok. Bokonge semok, heeh. Nggih, terus kula nggih lak pomone klentu dibantu. Apian nduk atine Mbak Retno. Nggih, terus teng sambi jajar kula dijak kare Mbak Retno niku. Dijak. Nggih. Oh, dijak nyandi. Ya teng sambi jajar niku sing Oh. sing nggih sing keloro sing ketemu Pak Sadan, Pak Sadan sapa? Pak Kangko. Oh, Pak Kangko kok Pak Saddam Hussein iki piye to jadi? Nggih, kula iki cek lemot kula niki. Oh iya, heeh. Jajal ya. Nggih. Engko bar bawa rampung mengi Mbah Siran diaturi tindak panggung. Oke, Arep siap. nyawer sampean wis disuapne duwite. Tenang, Tenan. tenang iya. Mula nembang sik sing apik. Golek sak Nggih. nek enek salah ge diberi Mbak Retno. Nggih. Oke iya Kim. Kayak iya Kim aku ya. Heeh. Tapi teng kene mboten niku. Kula sing kok niki yen wengi rumangsa Rina napa wi? Lah sing Kuwi salah, adminnya salah kuwi. Kula sing Rina wengi kuwi lho. oh Rina wengi ya. Nggih. Oh iya iya. Kita aku ora ero ya. Ya. Rina wengi jajal piye coba. Coba. Rina wengi dadi ati tanpa dahar tanpa
nong jero ati kadung tresno dipalarke barang ya Ramane iso. Iso lho Pak, pinter lho. Monggo latihan ora dipalarke to? nggih Niki kok biasa Dipalarke mudeng ora? Dipalarke ngerti ora? dipalarke niku napa Dipalarke iki dikendangi. Diiringi. Diiringi. Lan bawa diiringi gamelan. Nano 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 kok iso ngono nano. nggih Pak kok iso ngono nggih Iso. Iso. Iki jenenge dipalarke. nggih dipelarang Monggo anu Mbak Retno, Mbah Siran. Nek badhe tindak panggung badhe nyawer nduk Kimora, monggo. Kalian panjenengane Bapak Marianto saha Pak Nyodi karo Pak Yoto menawi badhe tindak panggung badhe nyawer nduk Kimora dipersilakan sakrunge nembang. Ya, ngono. Ah, ya. Monggo Pak Siran. Tuluk tuluk tuluk. Dijaluk neh kok gak sida double. Matur nuwun nggih, Mbah. Nggih, Dedeng. Sedaya sinden dipun sawer kalian Mbah Siran, nggih. Wis nanggap jek nyawer. Nyawer, Bio. Ya. Jan sembodo Mbah Siran. Panjang umur, sehat selalu, Mbah. Amin. Amin. Dasare gede dhuwur. Iya. Prasaja. Sederhana. Sederhana, Duwite akeh. Heeh. Senengane nyangoni wong. Kandhani kok. Lah iya. Matur suwun, Mbah Siran. Selesai turah niku. Selesai turah, Mbah. Nggih, kula gawakne napa? Alah. Wis to. Kimora kamu tuh kalau udah make up tuh kamu tuh dikoreksi Mbak Cumpe ini ya. Dikoreksi piye? Kamu tuh kalau udah rapi-rapi gini kalau kukur-kukur ndas itu jangan ini loh Kim, ojo sing alon-alon. Ini ben gak udar, dijogo ngono loh. Setelah ini kamu harus belajar make up sendiri. Biar kamu lebih bisa mandiri ya. Nggih. iya Wis iso make up urung? tapi engko ora arek Ora apa-apa. Nggih. Ora arek warane. Urung kok dengan berjalannya waktu kok iso riasan dhewe. Tapi kan harus belajar dari Belajar. sekarang. Yo coba di Antoni Kadung Tisno gentenan kali Mbak Retno nggih. Ya. Monggo. Dijalenggase Mbak Retno. Engko nembang meneh. Iki isih ana bintang tamu saka Malang no. Oh ngono. Yo musike disiapke disupporti musik. Ya. Bintang tamu saka Malang ya. Nah ya. Ayo Mbak, sapa mau jenenge lali aku.